Sugeng enjing, kula Karinaskar Adinda saking sedasa IPS kalih badhe ngandharaken pawarta ingkang irahanipun Klasik Semansa. Klasik Semansa yaiku acara tahunan ingkang diadakaken SMA Negeri 1 Wonosobo. Acara menika diadakaken kangge memacu kreativitas siswa lan seluruh warga SMA Negeri 1 Wonosobo. Biasanipun acara dimeriahaken kaliyan artis ibu kota. Dipun saben taunipun salajeng ngadahi tema ingkang benten-benten. Ing acara kasebut, awake dhewe uga bisa nikmati macem-macem acara sing ora kalah menarik. Macem-macem acara kuwi antara liya basar panganan lan minuman, aneka tari kreasi, lan isih akeh maneh. Acara klasik biasane dianakaken ing Gedung Adipura Kencana. Acara klasik uga dadi acara ingkang paling disenengi kabeh siswa SMA Negeri 1 Wonosobo. Cekap semanten kula aturaken kathah hormate kula nyuwun pangapunten. Sugeng enjang.